Bang, arep takok iki, Bang. Oh, nggih, Bang. Nggih, Bang. Menurut sampean ya, umpamane bojo dibelanjani sak wulan 1 juta, menurut sampean piye? Lek menurutku ya cukup, Bang. Regane aku beras sekilo ku tak kanggane 4 dina, Bang. Ya segane titik, promake akeh. Lek masalah lombok larang, Bang, aku cukup tuku remason balsem ku tak delene lambe kan pedes, Bang. Iku. Hasilnya bodoh ya. Hasilnya podo, kan hasil pedes kan sama, Bang. Hasil lagi. Lek masalah nyanggone wong arisan duwe gawe kuwi aku biasane ngekeki parfum bojoku sing larang-larang ndak pernah, Bang. Cukup bojoku tak kei autan parfume. Wangi, Bang. Wangi, nyamuk yo gak gelem nyedek, Bang. Gak kena DPD. Aku lagi ngakoni seminggu iki, Bang. Hasilnya ya, Bang. Memuaskan. Oke, memuaskan.